iki kaya ngene iki ape tak pacul negara hukum. Cara tak pamerno nang tangga ya ngisin-ngisini. Rupa kaya gemboke neraka. Ya ngene iki lho, biyen aku mulai tanggapan lodruk diperkosa rek mendem-mendem dadine ngene iki. Gak sudi kula nyusoni. Tau nyusu aku grepes rantas pentilku. Kon niku bayi apa siluman? Kowe nang turu. Enggak. Turu. Kon gelem turu tak gak kon? Enggak. Turu. Ayo. Turu. Enggak. Kowe kan. Enggak. Turu. Turu. Jalan. Kon njaluk kelon. Ah. Berengen aku mari ngeroni kon. Ayo turu nak. Lho ngene iki lho. Kurang ajar. Kape tak pateni ku ya apa? Aduh, yang ngene iki oleh-oleh aku biyen buka aplikasi micet. Sing duwe aplikasi jelas guyu. Lah ketane turu iki, turu wisan, turu. Kuwale. Sing nyanyi aku iku. Lah apa bayine kok sing nyanyi tak lelo. Gak pantes. Oh, lamuke akeh. Tak kemulane anakku. Aduh, tak kemulane. Para sederek. Monggo nak kumpul anakku bongko. Kowe cepetan ya, Lew. Bu, Apa? aku enggak. Yo apa? Jodan. Yo apa? Ayo. Jaluk apa? Jodan, Bu. Jaluk dot. Iki ana dote, Nak. Adane susune buke iki gak iso metu. Iki ana ngentut kon. Gilane. Ambularaan, Cuk. Jaluk dot, Nak. Jodan. Sik tak ceki sik. Lho enak. Tak kocoki sik ya. Enak. Iki cekelen, Nak. Lha Bu, maku. Aduh dengkulku ketatap. Wis dilapi lho. Kowe nang turu. Nang turu, Nak. Salam. Lho, anakku ngompol. Duh, alah tak lapane rek. Tak pasangane. Cek aduh, panas. Cek bersih. Kowe nang turu. Ambaan lo bayi yamene gak turu. Salam. Ono bayi tak bajingan. Kon men dablek-dablek. Aku wis gak sudi ambek kon. Kon tak dol kon. Emak, Bu. Lho, ibu angkatmu ayu. Emak. Terus katik momoan. Meneng.
kentutan. Kon kentutan kon. Sering. Ana bayi kok bolak-balik prat-pret. Kowe atur wae. Kowe atur. Aku lho, dia. Neten-neten gue. Neten-neten. Kok jenenge anak. Tak pijeti. Gue kan bojo gue. Naik terus. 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 Kacokmu lekoh. Wis nak. Nang turu. Aja kakean pola ditinggali ibu tandang gawe. Gue. Mar ngono nak turu ae kene tak kosoke kene. Nina bobo bobo Nina bobo. Apa ki gue? Gue. Apa? Apa bedodong ki? Aku bawa gedang goreng. Kalau tidak bobo digigit asu. Nah, turu iki. Turu tak tinggal tandang gawe umbah-umbah. Ngene iki lho, Bu. Sorone tadi wong wedok. Ngene iki tandang gawe ya diwian kok anak turu. Lempet-lempet. Umbah-umbah. Ngene iki bojo ya gak ngerti tak mangsane. Tapi tak lempiti. Aduh. Dicokot lamuk. Lho alah dicokot lamuk. Wis kok tak tukokno baygon omben iki gak cokot lamuk. Ati. Wis pokoke Ati. mari ngene. Mari ngene ya. Kon tak kekno wong le. Soale ibu iki kabeh budal nang Malaysia nyambut gawe. Ki sapa buwe? Wis pokoke tak kekno wong. Kon tak dol. Ma buwe. Lha ya apa mau gak ada duwe aku gak ngingoni rayu. Ada buwe. Wis gak ngurus. Ma. Kok tak lotek. Ayo. Gimana? Abang ana bojoku metu gedhe kabotan. Gedang gawe apa yuk? Nek dulu bayai. Mikul gedang piro? Sak tondon, cepetan. Ambek apa? Gedang sak tondon apa mek? Telung ini kok gedang sak tondon. Sampean iku ya tak tenteni mulai aku babaran di rumah sakit. Jarine kaping njoku anakku ki lapon ndok dinyet-nyet. Setami, aku iku kan yo gak ero sampean niku hari sesarnya aku kan gak ero. Aku melahirkan normal. Melahirkan iku apa lah? Melahirkan Normal apa sesar? normal. Normal. Lah terus sesuai gak karo sing tak pesen? Sampe lak pesen sing bayi ganteng. Gandeng, putih. Turunan Arab gede dhuwur blenga-blenga. Heeh. Ana wisan. Lah yo ndi? Karuane mek sampean gak gelem dijaluk wisan. Lho, aku gelem lah yo ndi areke. Mek sampean gak gelem dijaluk, Pak. Salam. Paribasane iki ngene lho, Mi. Aku iki sida adopsi anak. Ya wis kan semayan ae, Dik. Lah iki anake ndi? Sampe njaluk sing gedhe dhuwur. Iya. Wis tak jenengi Thomas Sutaji Aliando Ijab Kabul. Lah iya wis jenenge aja tek dawa-dawa pokoke ndi anake. Lucu areke. Iya. Ha iki bathange iki.
Bu, gelem aku. Gelem. Gelem. Gelem ya, Nak? Ah. Lapo? Ganteng. Putih. Ibane Loh, aja sembarangan lho. Iki blasteran Arab. iki bayi tanya iki. Karuane gelem tangga. Kome gak gelem tak kena, Pak. Salam. Ya wes aku gelem. Gelem ya. Dirambut sing apik. Mi, sik yo. Iki bayi era tahun 2006 iku gawe Elvis ngene ya. Loh, kademen saiki kan bededing. Oh, ben gak ngompol-ngompol. Ben gak ngono ya. ngompol-ngompol. Oh. Ya wis, sampean anggap iki anake sampean dhewe minangka gawe pancingan sampean kan suwe gak duwe anak. Iya. Makano ndolek bojo sing tepak aja kaya iku. Gak iso nganaki kon. Jambe aku bolak-balik mana. Karepku yo ngono kepengin bolak-balik mana. Preksano bojomu iku. Wes, Mon ndi? nang gone dokter anu spesialis anu hewan. Ancene bojomu kaya wedhus nek hewan. Salah. Aku ngerti ceritamu ambek kuntet. Anane kon gak iso manak. Kuntet endek, gopek endek sih. Dadi gak iso membuahi. Cuk. Gila. Mati. Mentut temenan. Gak ngono sih bayi kentute iso kaya nyuling. Ancene anakku iki maune nang ngarep. Paling sampeyan iku terlalu pengen godhong simbukan mi. Nyedam. Waktu menyusui ku akhirnya dadine areke ku enak wetenge ku ceblong prat ngono paling yo. Wis sampean toto anakku ya apa sampean anggap kaya anake dhewe Mas yo sampe gak melok ngelairno. Ya, Oh iya. aku tak pamitan anakku Oh iya dhisik. pamito. Wong aku kate budal lu Malaysia yo. Duwe iki sampe tak gawe sangu aku mau kae duwe. Aku enggak. Le, Apa, Mbok? Duk apa? kali kowe. Le, sutaci apa buwe? Aku cara ngono aku gak teko kono ku anak darah dagingku. Buwe. Kene gak ditabut. Mongko saiki ana sing ngarepno kono. Ya, buwe. Aja sampe kon iki nglama ambek ibumu ya, Le. Boten, buwe. Makana iku sing tenanan ambek ibu. Ju. Aku iki kape nang Malaysia. Iya, Bu. Kon tak tinggal sing nurut ambek bapak ibumu. Hai. Ju. Aduh. Nek aku iku. Gak ngono Semi. Apa, Cak? Wong bayi kok akeh ana 3 kilo. Ning pokoke aja sampe anakku iki kaliren aja sampe kurang susu. Ngono Cara ya? heeh, cara gak ono susu ya tukono sapi kok nyusu lho sapi. Iki gendonge belajar ngramut banci. Bayi to banci. Janji apa sih? Bayine banci. Apa iku instan? Iki susu bobok gak gelem, susu kaleng gak gelem, susu instan gak gelem. Asi, Asi. asi. Dame aku memang gak iso metu, aku kan keluron. Oh, Heeh. takon piye, Mas? Ah, sampe kan ono asine. Heeh. Heeh. Langsung ya apa kon njaluk susu kaleng apa susu asi? Susu asi, Bu. Loh, susu asi. Susu asi, asi. Yo, Bu.
Wah. Cak, lucu ya. Lucu. Lucu tak lucu. Sutaji. Apa, Bu? Anakku. Tak kudange ya, Cak. Kudangan Tak kudange. kalau aku. Heh? Kalau aku ya kudang. Ya sih, tak kudang wong anak-anakku dhewe. Po ami belalang kuku. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Cilu. Tak tawoke karo anak bongko bayi. Cak, arek iki mungkin gemes roh aku ibune koyo ngene. Ibu angkate koyo ngene, ibu kandunge koyo ngono. Lah arek kok telorong karo iku, arek iki mati. Heh? Ya kok tuku mbok kene lah ten. Aku gak iso duwe anak timbangane aku gak iso duwe anak alung pegatan karo kon. Lah, ayo tak pek dhewe. Oh bayi sampe cicili bapakne iki lho. Kudangan. Belajar ngudango. Cek pase. Kudangan. Ngudang mbok kakean pola. Ya wis gak kudang. Lapo? Sing genah. Apa ami? Alah kubu. Ya mari kalau mari minum tutu. Aku delok bayi kudu tak gawe rica-rica nyambik dadake. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mie cucu. Cilu. Yang ini bayi tabung oleh-oleh ani. Sing genah. Alon-alon, penuh perasaan. Ya apa jenenge dadi wong tuwa. Masa gak iso? Kok bayi kok kakan perasaan. Loh, arek itu beda. Antara awake dhewe iki sayang temen karo gak. Ayang kok. Ayang enak ayang. Tumon bayi sok tawa-tawa. Kudangan pisan kas karo kasih sayang ngono. Po ami ngono lho. Kurang halus ya. Kurang halus. Oh, ngomong sing halus. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mie cucu. Cilu. Bayi kentut pidho kaya pas wae. Tak guyon yo temen ngentut. Wis. Karo susu tak dol-dolan ku lho. Oh dimpet. Gue lagi gue. Enggak asu, enggak am lalu ulah. Yo mana kedae? Bayi kok iso dalem mangan ginjal-ginjal iki. Mangan yo nak. Bu. Salam. Lho kok salam. Mak mangan salam sampean. Dan kok salam. Mangan. Ringkisan. Salame bayi. Mam yo nak. Gue Mam yo nak. mending. Mam yo. Oh, dipangan nyambe. Dulangan dhewe. Dulang bayi kuwi aja kakan pola, kalusen.
Lah terus ya apa? Wong ancene aku gak iso duwe anak, gak tau duwe anak, dadi aku yo gak ngerti pokoke didulange jejelno ngene karepku. Bayi ini sedeng kali kon. Tulang bayi gak kaya aku ngene iki. Masa aku gak tau duwe anak. Wah, mongkok bandak. Ngene lho tulang bayi. Wong gak tau tulang bayi. Ngono lho kaya aku iki. Aku dieplok ya. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono carane. Akeh sing kate ngadopsi iki. Lah mosok Kok diapakno anakku? Anakku. Salam. Salam ya Allah. Apa sing kaya iki apa? Iki ya. Iki ya. Iki ya. Kon pancet ae kon. Anakku dianiaya kuntet. Kok dianiaya mergane apa? Lah iya jare kate adopsi. Sok. Aku dibijuki mami, sok. Lho lah kon rapo kok raup? Raup kakekmu. Lah tumon bayi sok ngeraupi aku gedang. Aku gak terima tak tuntut kon. Sik tak garis kabeh njaluk pikat anak supaya bojomu iso meteng. Karepe kuntet bener, sing salah ku kon. Lah apa? Lah wong kon iki karepe apa kepingin anak adopsi anak kok mbok kei begejil kaya ngene iki lho. Iki berarti kon iki tipu-tipu kon iki. Ya gak ngono cak kepengin ndolek dhuwit aku. Ndolek dhuwit ya ndolek dhuwit, tapi aja ngono sing bener ngono lho. Ngono acak. Iya. Mulane kon timbangane kon rame-rame kaya ngene. Iya, sok. Ya Tut. Mangmula ya. Iki akal-akalane sapa? Akal-akalane sapa? Iki bajul bontong iki. Aku entuk dhuwit ah. Entuk dhuwit nang njowo jalane keliru. Lah peno kok gelem. Mesti nyambut gawe. Wis aja tukaran ae, Ronce. Aja tukaran ae. Ayo lho, Tru. Iya. Ojo ae nyambut gawe. Iya. Lah sing nyambut gawe iki awakmu macul ya gak iso. Gak iso. Iki ndaut yo gak iso. Gak iso. Gak iso jare. Lah iki mbalat yo gak iso. Apa? Balon. Pancok ya ngono. Pacak sedya bojone gawe wong. Seje karo aku. Apa? Malam ini Ludruk Budi Jaya. Ya, pesta di Jito Kulon. Iki gawe lakon api. Ayo didelok. Ayo.